Thank you.
Aneng dunia.
Yeah.
Ayo sabar, gantian, gantian. Salam kakak yuk besok. Ini barang kok. Kelana to ora iso ngene-ngene barang. Delok apa? Delok apa nek? Kae dikek tali. Tali pipet.
Sing ngene rambut barang kok ya. Yo, iso kayane. Iso ki meneh ya to. Hah? Ngene ya, kaya melodi ya.